ora teko-teko. Tenane. Ah. Ngarep bocah kuwi mau kan. Tak ngudi pe mah. Lur Kang. Kene-kene Di. Wah, tak arep-arep ket mau. Jenenge ngopo? Ngenteni kowe ana perlune iki lho. Piye piye? Ora kowe duwe komplikasine pacekap kuwi ora. Aplikasi wis app kok komplikasi pacekap kira jamu. Jenengmu ora iso digoleki nek tak genek kene. Sing nggo foto anak keteh kuwi lho. Arep nggo apa? Sing gede-gede Oh. wis story. Ben rada putih ngono. Nah, Ya. kok nek duwe kenalan. Iki wis tak downloadke. Iki iso nggo foto marai putih rai to. Dicoba. Yo. Dicoba. Tak foto ya. Ini. Copot maskernya apa ben Dicopot. ini. Ini. Lho kok diwalik topine? Ayo Ben Boys. Sing kok njois. Ya, ya. Oke. Iki nunggu Lola muter. Lho. Kok kene Di? Ayo kuwi. Boh. Ah, ora bener. Wah, dus iki.